Wah, jan nyamleng banget. Punakawan Bagong, aku tansah ngaturake gunging panuwun marang jeneng kowe Punakawan Bagong. Dene apa Punakawan kekarone nenek ana praja Ngamarata sarawa nggawa gedhendingan ing kono kena kanggo jampining keselku. Wah, nggih. Samangke kula pun kompak kok. Anggen kula pun sawetawis dangu pun kula rancang. Anggene mung ngrencanake anggen kula sowan wonten praja Ngamarta mriki. Mangke kakang kula sing bagus menika Kang Petruk. Kang mengko lek mlebu gawe Nuswantara. Ben klegan penggalihe ndara-ndara Pandhawa. Wah, sapa ngerti kok awake dhewe oleh legan sembarang ora bakal kecicir. Wah, nggih. Manika sawetara ngen kula sowan ugi sampun rawuh menika wonten Praja Ngamarata Begawan Durna Sarimpit kaliyan paman kok paman Patih Sengkuni. Ning ora apa-apa panjenengan kami sosolen. Tansah ngaturaken bekti kula kunjuk Begawan Durna. Iya ya Bagong. Bekti ndak tampa ora liwat bae pangestuku tampana. Nggih, kula pundi muga dasa jimat parite. Bekti kula Patih Sengkuni. Pancen bocah trendulu. Wah, janur gunung kadingaren. Padatan sing wis-wis mataun-taun pasewakan jenenge Bagong pingaturke bekti karo aku ya mung bengi iki. Aning mboten napa-napa wong panjenengan nggih tiyang sepuh. Kedahe dipun bekteni lek nggih pun leres. Iya. Wah, wong ya biasane gunemamu ki nyangklak pundak ning karo aku. Ning wong bengi niki mboten. Among bengi niki Bagong niku amonge Bagong dalu niki wadugi. Dadi bengi kuwi ana sing nganjingi. Nggih. Dalu niki kula pun dianjingi kula niki. Kula niku lek gleleng lek wonten guse niku wah wong kula niku mampir teng Padepokan Sapu Jagat dipun ruqyah kula. Sakniki pun menep rumiyin kula nakal kula niku. Aja layak samu barang ning pasewakan kuwi angger petemu aku korekku mesti ilang. Wah, jan kaya sing balung. Nggih. Samangke Kang kowe iki omong to. Kakangku mbarep, lah kowe kuwi ndrewiwi ning mburi wae kok. Ya gantian ngomong. Ya kabeh mangandum gawe. Nyebar godhongkara sabar sawetara. Wis didhawuhke karo Gus Dedi mang ning mburi. Innallaha ma'asabirin. Wis kage ndang ngomong. Ya aku tak ngomong kok lambemu aja gambleh wae. Iya Petruk kagi kowe matura ana wigati apa jeneng sira sak kloron Punakawan Petruk lawan Bagong nenek ana Praja Ngamarta. Nggih sinuwun samang
sowan wonten Praja Ngamarata menika kula namung minangka sesulih talangatur. Sesulih talangatur nggih menika saking Bapak Semar nggih Bapak kula. Nggih. Kowe dadi sesulih utawa utusan utawa kongkonan Kakang Semar. Nggih menika leres. Samangke kula mboten bakal nambahi tetembungan nyudani titipan. Mekaten. Wonten pitung kalenggahan nari menika. Pitung dina. Inggih. Pun Bapak Semar menika namung nguntak ngantuk kados pun boten gadah semangat urip. Sembarang menika kula minangka dadi anak nomor 2 nggih kula tangleti. Pak. Sajake pirang-pirang dina. Anek boten klentu niku malem Jumat kliwon kepengker. Jane sawetara ki kok ning Njrambah. Wong biasane ning Lincak, ning Jambah gelar kloso. Kok kahanane ngowah-ngowahi adat ki ana apa to, Pak? Kula sediani kowe pengen mangan apa to, Pak? Wong ya aku ki dadi anak kudu bekti karo wong tuwa. Iya Petruk kuwi bener. Arep njaluk unjukan apa matura paring dawuh ke Pak. Aja ndadekke pikiran ngene iki. Ndang kandha sing prasaja wae apa sing mbok dadi unek-unekke pikirmu. Kula niku ngantos jimbleng bingung. Dina-dina mung lemah-lemah, Pak. Apa kepengin rabi maneh? Ah ngoten niku nggih mboten nyauri. Nah kula niku repot. Wusananing wae ngoten. Ning kaya bapak ki mung meneng bae deloken to. Para kawula ana ing Karang Kadempel ki musah masih. Terus piye kahanane bapak minangka dadi tetuaning desa, minangka dadi lurah. Kok njur kaya mengkono kuwi terus piye bapak gemregah tangi. Nah, ngaten terus bapakmu kandha wiyi. Ngaten niki kula matur ning makili bapak, nggih. Niki mengke kula mboten nambah-nambahi nggih mboten ngirang-irangi. Iya Petruk. Petruk lawan anakku Bagong. Nah, sing teng riku nonton kula kalih Bagong. Wong gareng penggane ngoten nika. Gareng menika kan nggih piantunipun bocah sregep banget bendina ana ning Tegal nggarap Tegalipun bapak. Ngene gareng. Petruk lawan kowe Bagong mangertenono ya tole. Yen to bapak kuwi wis 7 dina 7 bengi atine bapak kuwi susah. Bapak kuwi ora pengin piye-piye. Wah, bapak nceritake. Nalika semono bapak ana kayu mangan, gathukna uripe mulya, mukti wibawa mbau dendha. Wis ora kurang sembarang. Njur bapak duwe pilihan kepengin mudhun ning Arcapada tole. Njur kahanan kaya ngene iki. Bapak bingung, bapak ki terus piye? Nyawang deloken molah mubah musike. Para bendara-bendara sing ana papan dhuwur kae nggen. Wis ora gelem mikir kawulane njur saenake dhewe. Wah, yen kaya mengkono kuwi. Wong bapak bali ning Kayuwangan. Ah. Bapak muni ngono kuwi muntap jebret.
Ismaya tirose niku medal saking bapak. Ismaya matur, Semar dadi wong sabar. Yen to negara bakal bisa waluya yen to kowe mbangun kahyangan. Lah niki. Terus bapak matur, minangka sranane mbangun kahyangan kuwi Karang Kadempel kudu kasinungan wujute Jamus Kalimasada paribasan suwene sakedheping netra. Nah, menika aturipun bapak. Cukup ngono Petruk. Ha nggih, dados anggen kula sowan wonten Praja Ngamarta mriki dipun kengken bapak, nggih. Menika nyuwun ngampil wujudipun Jamus Kalimasada kagem srana bapak mbangun kahyangan wonten Karang Kadempel. Nggih, cekap semanten atur kawula. Kula akhiri wabil taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahasamu ya apik tenan to, Truk. Apik wong ya aku ki MC manten kok ya dak. Kaya sembarang dinyangi. Dadi matur yang ngene bendara kuwi kanggo tata basa sing becik. Iya Petruk, dene apa ing kono yen to bapakmu ya Kakang Semar duwe gegayuhan sing luhur. Ya kuwi arep mbangun kahyangan kanggo maloyake jati negara ben waluya kuwi nganggo srana Jamus Kalimasada. Nggih. Sawetara kuwi bapak ugi nyuwun panjenengan ndara-ndara kula Pandhawa ugi nderek rawuh wonten Karang Kadempel minangka dados paseksen. Ya kaya ngono ya Petruk. Kagiat resang kapirangu ore nengkul kinempit kampit duh sang retnaning pamono Semarante jepeper manyar-manyar kandal bisa buntut tempret kantil. Hawallah, hawallah, ala syukrah, syukrah. Anangger Prabu Puntadewa. Inggih Bapa Premban. Dene apa nggonku Praptana Praja Ngamarta kene jembule pidak jempol kekarepan padha karepe sing dayone Semar Badranaya kang kongkonan ya kuwi putrane Petruk Kandhong Bolong. Dene apa ing ngarep nggonku kepengin ngampil wujute Jamus Kalimasada kanggo tumbal Praja Ngastina. Jebule kono terus piye ngene iki? Inggih Bapa Premban. Mangertenono Petruk wonten dawuh Praja Ngastina lawan bentaramu kuwi isih nak ndulur. Ya kabeh mang kudu dipikir. Nggih. Kula menika sesa-sesa ingkang kagungan. Ngene ya Petruk sing gedhe pangaporamu. Dene apa rawuhipun Bapa Premban Durna kelawan Paman Patih Sekuni ana Praja Ngamarta semono uga kepengin ngayunke wujute Jamus Kalimasada kanggo tumbal Praja Ngastina kanggo ngluwari panandang.
yen to dadi pranataning praja Ngamarta endi sing teka ndingini ya kuwi sing bakal diparingke. Oh, kados mekaten. Pranatan teng praja Ngamarta menika ingkang dingin utawi ingkang rumiyin dumugi wonten praja menika ingkang dipun riyenke. Iya Petruk kantong bol. Ning samudarang menika nggih dipun itik-itik. Samubarang menika digagas rumiyin. Yen to Jamus Kalimasada kaboyong wonten Praja Ngastina dipun damelaken tumbal. Ora wurung yen to tumbal menika kan namung dipendhem. Ha namung dipendhem, lapun dipun pendhem boten kanging dipinakaken malih. Ah. Nang ya mangertenono Petruk. Yen to Praja Ngastina iki semono uga aku minangka dadi guru. Iso ora bisa, kuwi kudu tak boyong mergo aku sing teko dhisik. Wis kosek to, gantian leh ngomong. Kabeh urung dijawab wis dhisiki. Kowe meneng ae Bagong. Lah sampean yo ngono kok. Ndara Puntadewa urung pengen pawangsulan sampe wis nyela-nyela. Iya Petruk, aku ngerti inggih semono semanten ugi Bapak Penemban. Petruk ing kono kowe kudu iso nrimo. Ing mboten saged trima kula. Kula mboten saged trima. Ah menika jenengan kedahe saged manggaita. Nggih. Saged manggaita yen to negari Ngastina menika kenging pagebluk Mayangkara menika pun sak watese, pun sak pantese. Ah, cobi ta. Para-para ingkang linggah wonten praja menika kados pripun? Menika namung mikir sak penake dhewe. Tumindakipun pripun nggih sampun ngartos. Ah. Jenengan kedah pamikir menika pranggaitanipun saged dah landhep. Ning mangertenono Petruk. Para putraku Pandhawa, para putra Sesmaku sing bisa dadi kaya ngono yen ora jalaran Bapak Penemban ki ora weleh mbel gedhes apa. Anjenengan niku contone napa? Lah kae jenenge. Kuwi putra Sesmaku sing gedhe dhuwur. Raden Werkudara pikantuk ya kuwi ngelmu sangkan paraning dumadi Pasedan Jati. Kayugeng sesuai ngangin banyu Perwitasari mahaningipun suci. Alah nika sejatipun panjenengan apus-apus. Rumiyin panjenengan badhe ngloropaken ndara kula pun gedhe Werkudara. Jenengan alap patine. Iya bener kuwi mbiyen asine dijoroke. Kuwi asine pengen mateni ngarah patine. Ah. Samentara rumiyin ndara-ndara kula pun Pandhawa jenengan lebetake teng lebeting Sumarupa saya. Oh alah ora omongan karo kowe Gong. Bocah kok dijak omongan angel ora usah digarap. Bocah kok dijak omongan ruwet ya judali. Bocah kok repot titik. Jane kuwi kok ndrewiwi ae. Apa ora ngerti Bapak Penemban kene-kene? Iki pendhita. Iya, pendhita ning kono. Pun menika cekak cukupe Jamus Kalimasada kula suwun. Ya ngene Petruk. Prana Pandhawa ana cacah 5. Ing kono aku bakal pirembugan marang kadang-kadangku. Wah, sane yen to Kakang Semar duweni gegayuhan arep mbangun kayangan
Aku arep paring sabyantu. Jodipati bondo maewu mok tewu ora apa-apa. Wah, masuk. Semono uga aku kepengin sabyantu marang Kakang Semar. Yen to babakan Jamus Kalimasada aku ora bisa menehke Petruk. Kudu rembukan kadang-kadang dulur-dulur wana cacah 5. Was. Yen to kados mekaten Ndara, niki mengke kriwikan dadi grojokan. Gelandang carang Jaka Pucuk. Kowe bisa nggawa wujute ya kuwi Jamus Kalimasada yen to bisa ngelangkai bangkene Begawandra. Wah, dadi tenan iki. Wong wis tuwek dijak omong-omongan sing becik malah kaya ayo metu jaba. Minggat ora. Iya. Durna musuh. Ayo. Kakangku Petruk musuh Durna, kowe musuh aku Bang. Lek musuh kowe jelas kowe. Wah, kowe ndang mlayu ta. Aku tak njaluk pamit kan. Ketok wis jam 11. Wah, jan apik iki. Wis matur nuwun iki wis. Jan Kakangku Petruk ndang das. Iya Bagong, kae kakangmu Petruk wis metu. Jeneng kowe kok durung metu. Kagenggal metu wong njaba. Wah, metu njaba mboten penak. Metu njaba wis ora dadi. Jenenge metu kuwi lak ya neng njaba. Wah niku lek liyane nek kula metu nggih mboten teng njaba. Bagong, aja celometan tak gecek ndasmu iki pasewakan. Wah mboten, Ndara, mboten. Tetembungan sing apik. Nggih, aturaken samudra pangasami anggen kula bilih. Menika matur menika wonten sisip sembirite wonten lepating ukara mrujuting tembung ya ora dadi kaya pengapa. Kan. Ayo kaki ndang metu wae. Lah niki kula medal niku terus hitunge pripun? Hitunge piye? Nggih mosok satik-satik mboten ana. Sangune ngoten. Sangu apa Bagong? Mosok cewu-cewu ngono ra duwe. Bendara kok nggawa dhuwit. Pait. Engko nek wis teko Karang Kadempel nak sangoni. Wah. Nggih. Pamit nggih Sinuwun. Iya. Wah, jane pas. Iki sapa iki? Kula pun tumenggung. Gawa duit. Nggih. Enek pira? Menika wonten 50. Enek tak gawane. Mengke diwangsulke napa mboten? Njaluk Janaka. Popet gak Bagong bocah kaya ngono. Om. Dawe. Kowe ora ndang metu tak gecek ndas. Wah, aku tak medal nggih. Mas, pamit kula Ndara. Nggih, Ndara kula gedhe. Iya sing ati-ati Bagong.
Yai Yai Janaka adinipun Kakang Yai dalah Yai Werkudara. Wah, Puntadewa kakangku. Nuninjih Kakang Mas. Iya gini Bapa Penemban Durna uga ngayunke wujude Jamus Kalimasada kanggo nyirnakne memala sing ana praja Ngastina. Semono uga Petruk kantong bolong minangka kongkonan Kakang Semar. Kakang Semar duwe gegayuhan bangun kayangan. Iki banjur diwenehke sapa adiku sakloron. Lho ninjih Kakang Mas. Bilih samangke wujudipun Jamus Kalimasada badhe kaparingaken dumateng sinten? Monggo katuran Kakang Mas minggah wonten Sanggara Pamujan. Meminta dumateng kanugrahaning Gusti ingkang Maha Widi. Nyuwun pepajar samangke. Ya Yai Janaka. Werkudara. Wah. Puntadewa kakangku piye? Kaki Budarna kang padha ngantung seba. Ingsun pundur angedaton munggah ing Sanggara Pamujan. Kekanthi murih mulyaning negara Santi Mulyaya. Wah, iya Kakang. Santi Mulya
monggo. Katuran ingkang ajeng pinaraan kersanipun sami mirsani. Heeh. Ngono ya ya. Ya sadurunge awake dhewe tansah ngaturake salam puji astuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sing mirsani udakara ana cacah 1999. Kok sing mangsuli ana mung cacah loro nok. Iya, Mak. Apa audione iki kurang banter? Ujare para winasis dawing para pinter saka sapa sing ora gelem paring pawangsulan salam kuwi kalebet wong bakhil. Wong bakhil ki kalebu wong cethil. Mosok wong semanding Jagarata ki cethil nak ya ora. Ora yung. Diambali sepisan maneh sing banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Monggo tansah sesarengan ngaturaken puja lan puji syukur dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung. Dene apa rika lenggahan iki awake dhewe iso nderek-nderek ing acara malam tasyakuran ya kuwi mengeti wulan sura uga wujud paring wujud santunan dumateng anak yatim ana padepokan sapu jagat pidalemipun Gus Dedi kanthi kawontenan sehat wal afiat ora ana pambengan siji apa ya nok. Iya, Mak. Ora kata lumpen sholawat salam tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang tansah dipun antu-antu syafaatipun dumugi benjang wonten yaumul kiamah. Allahumma amin. Dumateng para sesepuh pinisepuh haji sepuh kasepuhan kang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur kang sampun hangkuraken ribeting badan poncondriya sinungging akrama kang tansah dhat sinudarsana sangya dumateng para alim ulama rama yai bapak pendhita kang sampun memetap beting kitab kang kineblat sedaya para umat yana kang rinten kelawan dalu tansah sumanding wahyuning ilahi kang tansah dhat pinundi-pundi uga tansah ngaturaken dumateng sedaya warga masyarakat dusun Semanding Desa Sumber Mulya Kecamatan Jagarata ingkang tansah dhat gunematan ugi dumateng para tamu undangan saking dinas Kabupaten Jombang nyuwun pangapunten boten saged nyebataken setunggal bloko setunggal tansah kasdu pinarak lenggah angrahabi dedaharan kang sampun cumawis kanthi maradikan ning penggalih. Iya, Mak. Dadi awake dhewe uga melu mangayu bagya nggone Gus Dedi mengeti acara ya kuwi malem Muharram tawa Sura. Nadyan to iki durung klebu Sura, awake dhewe suga nderek mengeti malem tirakatan mapak wulan Muharram no. Uga santunan anak yatim. Iya nok nggone awake dhewe sewanti nimbalan ki mau sak gotrah, sak kukuban, sak kanca rewang ora mung ijen awake dhewe dene bengi iki ngrawuhake pesinden cacah 1 2 3 4 5 6 7 8 9 separo. Kok separo sing kidul dhewe iki. Jan apik. Wah,
uga ngrawuhke bintang tamu. Sapa? Dulur kuanom nduk Nimas Niken Salindri kalian Prigel Pangayu Anjarwening. Uga mengko ngrawuhke dulur lanang pelawak saka Kabupaten Nganjuk putranipun almarhum nggih menika Bapak Kolik. Iki kangge murawakane tetembangan diwenehi sing nyemek dhisik. Biasane sinden sing nyemek kuwi sing ndi? Bagiane sing lor dhewe nok. Menika mepet mojok lor ngetan ingkang pinaringan Bu Sri Umi Rahayu. Bu Sri Umi Rahayu. Wajan kuwi sinden 3 jaman wisan. Kancane dhewe entek panggah ijik. Kuwi ngono klangenane sing ngendang. Sing ngendangi klangenane Bu Sri. Monggo Bu Sri kula nyuwun tembang kunone riyin. Jineman mari kangen. Oh nggih, mari kangen. Awit menapa sampun sawetawis dangu para pesinden niki jan kumpul dadi siji jan kaya reoni. Jan apik. Mugi-mugi niki sakbare tuanggapane kuwabeh laris. Laris amin. Dalange ya laris. Amin. Rezekine tambah akeh. Amin. Amin. Lek iso ya kumpul ngene terus ya. Nggih, kula nggih dongakne sehat nih Pak Dalang nggih. Kula dongake sehat. Nggih, umur ingkang barokah. Oh mek sik swidak loro ya. Pinten? Swidak loro. Swidak loro. Wah, Kelahiran swidak 5. nggih monggo Bu. Mari kangen. Lalu mangsa anu sulit magut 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 yut Monggo keplok sareng. Lalu mangsa tajam ulatane manusule magut yuda rempok ramane dewe yen kasepa yen kasepa yen kasepa bratane lara asmara ya bapak bapak dole Yuk. isor karo kekemae ngaku joko loro-loro anake jalali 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 jalali
kintik kita kintik saben sore maneman maneman nalikane lapar kula aja lali wajib panen sun pepita sun pinto ya bapak edolip aja masku dewe sona pepinto jawa marang priya Nggih ngaturaken gunging panuwun Bu Sri. Mas apa iki? Broto. Iki lho. Oh Mas Adi. Mas apa? Adi. Mas Predi ya. Karo Mas Freddy. Mas Freddy ya. Lali ora tau dijak tanggapan. Sik ta. Piye Mas? Padha mergo ki mang aku yo lagi iki tanggapan sing anu. Oh, lagi iki deh. Oh ya maaf ya. Aku bendina ki wayangan jane. Betina nggih, Pak. Bendina ning wayange wayang londo. Sik to, wayang londo niku pripun? Wayang londo ki sing bentuke kotak, ya enek joker, enek Oh, alah ceki to berarti. Iya. Lah ya. Mengke kula duduhi apik apa? tetetan. Tetetan. Dadi niku nomor angka Gampang. Kuwi larangane negara uga larangane aku. Ora oleh. Pak titip ra apa-apa. Ngawur. Nggih, pripun? Ya Mas. Ngaturke napa? Ngaturke napa, Nduk Cahyu? Nggih ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun kagem para pamirsa ingkang sampun mirsani teng mriki lan ugi mirsani dateng live streaming. Iki acarane apa, Mas? Live streaming niku Acarane tasyakuran Tasyakuran. apa kuwi jenenge mang? Santunan. Mapak Lah lho. Mapak Suro. bulan Muharram. Mapak Suro. Kalih Nggih. santunan anak yatim. Karo Santunan anak yatim. Nggih, mugi-mugi kagem desa Dusun warga Semanding. warga dusun Sumanding. Semanding, Desa Sumber Mulyo. Desa Sumber Mulyo, Ketan Macan. Kecamatan. Kecamatan goblok. Kecamatan ya. Ketan Macan apa aja. Kecamatan Kecamatan Jogoroto. Jogoroton Jombang. Nggih, Kabupaten Jombang. Wonten Jombang. daleme Gus Dedi. Gus Dedi. Nggih, nggih ngaturaken mugi-mugi sedayanipun tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Tansah pinaringan panjang umur. Amin. Mugi pinaringan berkah barokah. Amin. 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 Wis lah, pokoknya dengan sing apik-apik wae. Oh ya. Laras. Laras. Terus Bang Kiki ngaturne apa, Nduk Cahyu? Bawa aja. Bowo. Ya, Ya, bowone apa? tentang gula. Dandang. Bawa tantang kula. Dandang kula. Dandang piye apik lho, dandang Iki niken klangenane sing klasik. Klasik Nggih, kan laras, iki. Pun. Wah, apik. Sambung wanci dalu. Wah, iki cocok. Aku blangkonan ngacak ngene, iya pake le ning ngono. Mantrayo persis kok. Lah memang sak kerandah kok mau petik lho ya. Ngene iki pomo melu ngono meneh. Luar biasa aja, memang keluarga seniman tradisi ngono. Betul. Mulai teko romone ya Romone. putra-putrane ya enek sing dalang, Laras. enek sing seniman tradisi. Betul. Jadi wis luar biasa ngaten. Tukang Nggih. sane ndi kita? Ya. Gendere tukang sane. ra dibanterne mawon. Mas anune ra di Bendere digedhekne. gender.
bicara apapun gitu sepatah dua patah gitu kamu diam aja, kamu di situ ditanggap loh. Aku menikmati suara. Iya menikmati ya boleh, tapi aku seharusnya kamu itu harus bicara gitu loh. Harus Sakitan bicara. harus dipotong kata-kata itu kalau kamu ya lah gak usah. Aku pikiran suwi. Omongnya gak mandek ngene Kepiye kek apa piye kek, suarane apik kek apa piye kek. Suarane apik. Broto Trengiang. Terngiang aku teran. Brandene maksa Ngene iki ditanggap 300.000 napa ya gelem saya. oleh sih, Piye? Oleh tenan? oleh Asli. oleh kampleng. Iya, bener-bener. Kadang aku semangat ae jarene. Melok elepton. Jebol nimas uga nanggepi ayo to sambung rasa Ayo to sambung rasa. nanging wanci dalu Niki disambi ngombe kopi karo rokokan Wah, kretek gayeng. enak. Apik no suarane. Iya. tan ana ingkang rupeda nyuntak tresno senadyan mung srana piranti gambarmu
lambungku mengeban citalu ngerupi dasarimu kelawan karamamu kang mas kang titisake merilas tarine kepipiran tine tanon ingkang nyaruwe yang mengakibate aku mong bayangke remo ing atiku iki yen bangser ngilingi bocah telu iki pemetenan sida dadi cakalet kanthi ndika mati mendah boyo yen to seda replan nandika mesti bagya mulya jerlair putri Sulestyo terus bisa nyuwara ndika kang mesrana. Tembange iki ngapa Mas Broto? Inggih. Pripun usange? Tembange nduk niken iki ngapa jenenge? Niki wau jenenge dandang gula. Bener kok salah ya? Iya, dandang gula. Dandang gula ya Jadi bener. dandang dikek gula niku kan wegi mengke didilati bareng. Dadi juru. Sambung panci dalu. Oh, sambung wanci dalu. Lah ya. Sambung wanci dalu. Wah, jan yen to niken ki ndelok kahanan. Nggih. Nduk ya. Nggih. Asok biasane yen to ana campur sari ngono ke apa jenengmu goyang tretek. Apa lagu yang tretek? Apa enak to, Mas? Apa kuwi? Goyang tretek napa? Apa jenenge ki apa? Pargo. Goyang ya? pargo. Wong yo dadi ki aku kurang anu nono. Tretek lak tayub ngono kuwi. Kaya Nek yo apik lho. Nggih. Nggih. Apa kuwi lagumu sing kekinian ditretekne kuwi lho, Nok? Apa Mas? Hah? Lagu sing pundi? MBG niku. MBG neh. Niku ya kekinian lho, bocange. Lah kuwi yo enek neh lagune anakku wedok men. Napa? Apa? MBG kan ngono. Ah, nggih. Terus pone Terus piye, Bang? Kemana-mana. Mas Balil ganteng. Heeh. Ora Mas Bahlil. Lah terus. Apa? Oke. Mas Bagong ganteng. Lah mending ngono. Bagong ki sapa? Eh? Mas Bagong ki sing ndi? Bagong sing mang Mosok ganteng. ganteng. Yo lanang. Eh? Lanang po. Yo separo lanang separo ora. Lanang akeh saiki jadi-jadian. Lho Ya, luar niki. biasa. Semangat ya, Nduk. Ya, thank you Mas. Sampeyan diranti warga masyarakat Semanding Semanding sumber mulya. Alhamdulillah. Bang. Dan penuh dengan bintang malam hari ini. Wah, luar Inggih luar biasa niki perang Matur bintang. nuwun dumateng Gus Dedi. Gus Dedi. Gus Dedi. Dene kenpe mengke nyuwun donga kalih Gus Dedi muga-muga tambah muncer neh. Amin. Jenengan terkenal ning Indonesia, luar negeri, wis ndok luar dunia barang terkenal sampean. Wah, wis Amin. pokoke iki los terkenale. Lah terkenale los nggih. Paijo yo Amin. pengen terkenal, Nduk. Iya. Niken. Hah? Paijo kuwi lho lore sampean yo pengen terkenal. Nggih niku sampun tercemar, Dik. Tercemar. Jarimu pengen tercemar apa terkenal? Terkenal ya ben kaya cacah niku. Oh iya. Kaya nduk niken iki. Nggih. Iya. Wis iki pengen ngaturne apa maneh? Aturin apa malih? Apa maneh? Dih, lah iya toh. Ya Masa manet siji aja. tok? Pokok aja MBG. Enggak, tadi aku sudah dua. Masa sih? Dua bawa sak langgame mau loro to. Oh, dihitung loro ya. Kuwi tunggale wong Ora toh? mangan sak nyendoke, Nduk. Oh, kuwi ora dihitung ya Mas ya. Ayo, Sak masa paket. nyendoke kon ngitung. Ya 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 ya. Apa ya lagu
lagunya apa Mas? Sing meriah banget pokoknya. Sing enek goyang-goyange, enek ngebor-ngebore, enek bledos-bledose pokoknya. Apa? Ngopo bedas becon. Apa ayo kira-kira sampean apa? Napa request-e bocange napa ayo? Lha apik kicau malah. Lah kuwi lho kicau mania lho apik malah. Wong ngarepe masjid. Ya liyane sing luwih rowancane. Ben karo Ijel Mas ganti musik. nadane. Heeh. Heeh. Apik iki musike rame iki. Ora rame lho campur sari apa jenenge? Campur sari. Bagong musik. Ya. Iya kah? Iya. Bagong musik. Bagong musik kenapa diberi Iki nama Bagong? diwenehi apa sing rada dangdut-dangdut sithik apa? Oke. Nah, Sumanding, koplo. Sumanding. Sumanding. Wah, apik suara. Bersama campur sari New BNB. Iki Gus BMW, Dedi, apa Gus iki Dedi BMW? katuran munggah. Wirawiri. Ngoten nggih. Gus Dedi Gus Dedi katuran